Ndi lo ya aku. Ya ini lap-lap motor, ardulan. Mulai gadis. Wong dina ngaret iki piye lakone iki. Sabar le ya. Aja kesel dhisik. Tinggal golek rezeki. Kapan urung ya enes teko gunung. Ana dhisik kewane. Wonge urung kambon apa-apa. Alah Gus. Dina kan ya pusi sapi lah iki. Opahe ning klethong. Sarane ngopahe buk. Esuk kan nimpali. Cek piye ngene iki? Cek dia terang duwe gelas. Cek piye iki kok? Suket kerata eneng iki. Belas rane wong ngarit. Ngendi lek golek iki kok. Nut. Ada yang ngaret, Nut? Lah kowe iki ngarit ta? Alah ngerti ngono kuwi piye bareng ngono lho. Ngomong diingi cepet. Kene wis oleh urung. Bu, urung ulah nek teko iki. Sik jagungan kene lho, Sik. Open-penu piro? Loro nyana. Loro. Lah kok pira wedhusmu? Ah, wedhusmu papat iki sik tak long sitok ngono, Nut. Kangge anu, kowe apa duwe kenalan bakul wedhus? Wedhus duwe aku. Pas Sik leren rokokan sik gek omongan kowe enak iki aku butuh duit tenanan iki. Butuh duit tenanan. tapi kok kuwe lah iki. Aku rek ngelong nyajal telepono anu jare. Pokok Bakul wedhus sing sekirane iki kendel ngono. Iku sik tak dol kangge modal usaha. Ya tak gawe nomor ya. Iya, golek nomere Mas jare. aku kaya Aku duwe ya. bingung aku wis. Iki dina bingung aku. Olah sinyale buk. Waduh, iya ora 4G lho. Sinyal ora ning kok teko ngomong kowe. Oh iya teko omah kowe. Piye ngono lho. Teko ngomong. Lek sandang makan. Kowe tak dol pira ta? Tak dol sitok sik iki. Lah kaya lempoh amdina wing diopas sapi wedhus. Kene Ya, sapi krek dina aku. esuk wis ngiritne wonge urung Durung Apa-apa wis. sarapan. ngarit dhisik. Iki yo ngono aku kaya mumet rasane mendina wing diopas sapi wedhus. Iki piye penake iki? Kapan esuk ya sangur dilong dadine iki awake dhewe modok enteng modok nyantai ngono lho. Engko teko omah telepon bakule. Kono suket akeh ora? Anu, aku ndek gajahan wae durek ning nggon aku e. Lha kuwi gajahane wong kan negara. Terus iki kok ya dadi gawe iki kok. Ya Apa kono arep kono ganti kono. ngono ya kenek. Ayo munggah mana neno ayo. Ayo. Jajal ayo. Wis rokokan sik ora? Enggak kan ngono. Iya rokokan karo mlaku kok. Suket tenan iki. Suket tanggal tenan iki. Oh, iki gagan gamone nyapnya iki.
Panutnya di jereninya. Enggak kira-kira. Oh, kira-kira lah. Mungkin cukup jajan dia. Tapi yang muka-muka mau pagi. Boleh puli. Kapan esok nyamuk ini perih. Merah bisa ini puli. Itu semua aku tanya iya toh. Muka-muka ya dipari gerwarasan panjang umur. Murah rezeki ngono selek manak ngono didal itu kok nek. Rubis karo puli. Urip yo ngene iki. Tujuane rekoso. Ora rekoso ya ora leh duit, ora leh kaya. Ditlateni ae. Terus Oh. Kesel tenan. panutnya di jerene ngarit kok. Lah, Not. Dan. Ya. Kowe ora sawono iki ngarep ora nyap. Dong golek pakan angel. Lek arep waca mir sakmono kuwi. Lah oleh megajane ngendi kowe? Direne kae duwe gajah ning kono mah. Oh, berarti nek Pak Boy kok colong. Ya, itu dibimbir nang blas. Iki piye iki mulih apa? Ayo. Balik hitung anu, hitung wedhus engke. Wong danong blantik ya. Engko tak nggih aku butuh duit tenanan lho. Apa ndang mulih ae kek nang telepon dicairne. Ya engko teko mas telepono ya. Ya oke. Ya ya, ayo. Tak ewang-ewang nih. Ayo. Tolong mangkare walian mrono. Bil. Montore dadak yo bubrah bareng iki piye Wis to? montor tuwek wis biasa ngono. Montor pengaritan wis biasa ngono. Ngono ya sapi sitok itu kemasane. Limang kene arep lho. Ya pengen mulya ya kudu rekoso. Montore dagang nang kono. Ayo dakat wong loro ora kelar iki. Engke mudune tak seret. Pak Boy ora nang Tegalan kok dagane kok colong. Yen lho. Lagi motor larang-larang Piye lho bubrah iku piye engko wedhus engko entek nang ndandane motor iki oke. Piye lho iki. Ayo rewang anak ini nang. Iki regane wis wetenge luwe. Engko duite wedhus entuk kok puli ya. Ya, wis sarapan ya. Ane mau suket not. Ya, direwangi pernah. Iya no. Ya tak unjukne. Ora kelar no. Kalau jare suka tak mene bane, lha iki patang dina rantek iki engko. Ayo iki engko wedhus telu engko wis wareg engko. Mulih saiki ya. Ya, iki kowe mulih mlaku apa nunut kene pisan? Anu. Tak mlaku ae aku. Ya, aku dhisik karo Engko undangno nganu ganti tenan ya. ganti mang kok teko ngomah tak tanggonamu. Iya. Beres. Gantian tenan lho ya. Iya ya. Iya.